aku tak takon karo kowe, nek aku mati kuwi jane kowe entuk apa to? Hmm? Nek aku mati kowe entuk apa aku tak takon? Penyakit. Menungso ra tatanan. Wong nek jabure kaya bekicot. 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 Lecek kae. Kaya wangun-wanguna. Aja mengkura wani, ayo. Amo Suramrata, Suramrata. Sing akon mulih Bagong Prabu Duryudana, piyaine ontekan kene, ajangi jembar. Aku aja pindah, Dik. Ana apa iki, Wah, Prabu Duryudana nesu tenan. Tak sumbari sajake krungu. Aja mengkura ayo Duryudana kon tekan kene. Saka kaduan muni Bagong mati kowe, ndrantal aku. Ayo Tra mlayu. Mulai nang negara ngamato nek ora mulih gedrawasan. Ya ayo mlayu sing banter. Jeniningan matamu. Ning pasewakan pusana maneka warna Maruto Mandoro
saparan mangambar ungas cacing ploco kawuryan musunya luri prunura mangrehe ngukara ka palupi atilar silastu ti sucono sarjono kalulun kala tandaning tu mati Pangestu ngoro wayah betul jagat bila dalam persasat gumun setahun jenggeleng serendeng jebul pinanggini pun ingin kulo gonto-gonto ingin kulo hantu-hantu perikelenggan sak mangki sambun kelambahan anak-anak kulo mantu nalindro-nalindro agung sambun keparang lempak pun negari Mondoroko lunun sewu anak Prabu Ngastina katuran Karaharjan rawuhipun nggih wonten garing Mandaraka sowan dhateng ngersanipun ingkang Rama ing Mandaraka pun salya pati Kanjeng Rama sowan tansah pinayuganing kawidadan ndering sambi kala mboten manggih alangan setunggal menapa namung kepareng kula ngaturaken sembah sumangga ing pangabektiipun ingkang putra Ngastina nopo Duryudana kunjuk sandhap wada paduka Kanjeng Rama Prabu Salya sesembahan kula Rama Prabu Mandaraka kula tampi akarya bombong raos sing manahipun tiyang sepuh mboten langkung puja pangastawan ingkang Rama kula aturi nampi nggih anak kula Ngastina kula pundhika jimat paripin dayanipun ing kasantosan paring pangestu paduka Kanjeng Rama ambawakono kabagyaning gesang kula Kanjeng Rama inggih matur sembah sewunun tanpa pepindhan lan kula suwun dipun rayu gayaken anggenipun lenggah wonten ing negari Mandaraka anak kula anak Prabu Duryudana sampun boten kirang prayu kewisawanipun putra Ngastina Putra Duryudana Rama Prabu Mandaraka kula nuwun sewu anak Prabu Mandura sarawu paduka ingkang Rama Mandaraka ngaturaken bojo karami karaharjan rawuhipun anak Prabu Mandura anak kula
anak Prabu Baladewa. Iki jagat wasisane mu Bono Rawayatur jagat Pati Indra Jala Dewatihi. Rama Prabu. Tansah pinangane kawi dadane ring sambi kula sawanipun ingkang putra Mandura pun Baladewa. Manggya yuwana niskala sawan kula Durga Mendhak kala sirna. Namung parung ingkang putra ngaturaken sembah sumung kemeng pangabektinipun ingkang putra kunjuk kersa matur Rama Prabu Pandaraka. Rama Prabu Salyawati. Kula tampi nggih. Akarya Bombong Raos manahipun tiyang sepuh mboten langkung puja pangastawanipun ingkang Rama kula aturi nampi. Kula punika jimat paripe dayanane kasantosan. Paring pangestunipun Kanjeng Rama amewahono kasantosaning lair batos kula. Lan amewahono kabagyaning gesang kula Rama Prabu Pandaraka. Syukur, syukur menawi kula mekaten mugi kasekjak wangen jengan kula lenggah. Anak Prabu Baladewa. Samun boten kirang prayogi pisuwanipun ingkang putra Mandura pun Baladewa Rama Prabu Pandaraka. Karno anakku mantu Karno. Prayogakno nggon ngadhep ngarsaning wong tuwa ya nggir Basu Karno. Kawono nun nggih Rama Prabu. Samun boten kirang prayogi pisuwanipun ingkang putra pun Basu Karno. Namung dherelan sak samunipun kemarin kula ngaturaken sembah. Sumung kemeng pangabektenipun ingkang putra kunjuk sandha padha paduka Rama Prabu Salya. Sesembahan kula Rama Prabu Pandaraka Basu Karno iya tak tampa. Gawe bombong menggaring wong tuwa ora liwat pangestu ning wong tuwa wae tampan ana Karno. Lha pun dienggo jimat paripe dayane ning kasantosan Rama Prabu prayoga nunggu mengadhep ngarsane wong tuwa ya nggir. Sampun mboten kirang prayoga pisuwanipun ingkang putra pun Basu Karno. Pati Sengguni. Prayoga nunggu mengadhep ngarsane ning Prabu Salya ing Pandaraka. Pati Sengguni. Nening nggih. Sinuwun sampun mboten kirang prayogi pisuwanipun ing abdi kepatihan. Lan derenan sak sampunipun kepareng kula ngaturaken sepinten kalepatan kula diagung pangaksami. Jertan poti nimbalan kula nderek ngabiyantara wonten ing madyaning Gaturya negaring Pandaraka. Krana nderekaken dhateng sowanipun ingkang putra inggih menika pun anak Prabu Duryudana. Sowan kula manggih niskala kepareng kula ngaturaken sembah bekti kula kunjuk sinuwun ya suman ora dadi ngopo lan tak tampa sira ngaturake bekti lawan Prabu Salya ora liwat pangestu ning Salya tampanana kula pun dienggo jimat paripe dayana ning kasantosan lan tak jaluk gandeng dina samengko iki jenenge sum nglumpukake marang Atmajaku utamane Atmajaku mantu ingkang lenggah ana ing Ngastina Mandura lan Ngawangga. Sabab dina samengko panjenengane sedaya diombabar wigati ning pasewakan ingkang ana gandheng cenenge kelawan negaring Pandaraka tegese iki rembug kulawarga Pandaraka. Tak jaluk kanthi banget yen ora tinimbalan dening Prabu Salya ndak suwun kaya aja sambung rembug ya suman. Kula nangestaken dawuh paduka anak sinuwun Prabu Salya. Menapa sampun paduka dawuhaken badhe kula candhi nggo jimat syukur yen to mengkono. Kula nuwun sewu, nggih, anak-anak Prabu Ngastina wonten dawuh Kanjeng Rama. Anak Prabu Mandura wonten timbalan Kanjeng Rama. Karna wonten timbalan Rama Prabu. Mesthinipun andadosaken kagiyat sutaning galih. Menapa to sababipun kula atur nawala dhateng anak kula ing Ngastina, menapa dene kula atur nawala dhateng anak kula ing Mandura? Bilih kelenggan menika paduka kekalih kula suwun supados rawuh wonten negaring Pandaraka. Badhe wonten rembak ingkang nedya kula babaraken madaning kedhaton negaring Pandaraka ingkang sak mangke kula nyuwun udu penemunipun anak-anak kula. Nadya namung wujudipun anak mantu nanging pangraos kula sampun kula rengkut dados dene anak kula piyambak. Mila mboten maneh menawi babakan menika kula aturaken dhateng sinuwun Prabu Duryudana Mandura apa dene sira Karna Kanjeng Rama. Ndadosaken kagiyat sutaning manahipun ingkang putra Ngastina. Dene kula nampi nawala suraosipun nawala pirik lan maning menika ingkang putra Ngastina katimbalan sowan Rama. Samangke kaselak nata ling batos ingkang tan bangkit pinambeng. Daya-daya kula mangertosi menapa to sababipun paduka Kanjeng Rama nimbali pisuwanipun ingkang putra Ngastina pun Duryudana. Kula mbabarana ingkang sejati ingkang putra dya nganglungaken jangga nelingaken Karna. Semantun nggih kula Rama. Mboten kados sadat sabenipun teka ngane-anehi dene paduka paring nawala dhateng ing putra ing Mandura pun Baladewa.
sarang kula buka surasaning nawala ngandhap piyambak wonten tapa astanipun Rama Prabu Mandaraka. Wanjin sing ngantos kula gelak lampah kula daya-daya Prabu negari Mandaraka pengangkaing batos kula. Mboten wonten mersanet kejawi namung enggal kula menika sageta mundi dawuh timbalanipun tiyang sepuh kula ing Mandaraka. Inggih mekaten Rama Prabu. Tumuntun ingkang putra ing Mandura pun Baladewa nyadhong timbalanipun Paduka Kanjeng Rama menggah menapa tata sababipun. Dene janur gunung kadingaren jengandika Rama Prabu ing Mandaraka nglempakaken sangganing para putra, putra mantu Paduka. Rama nadyan. Inggih putra nyawang go semanten ugi. Kula tadah wadana. Upami sowan mun kula menika mangke badhe nampi dedukan saking Paduka Kanjeng Rama kula mboten badhe selak. Menawi nampi banjaran lajeng lelakuan menapa ing sampun kula tindakaken upami kula kedah nampi kewajiban kautus Paduka Kanjeng Rama monggo kula aturi paring dawuh kadhawana kula mbeta barang ing awak mlampahi ing tebih kula mboten badhe suwala tertentu tansah mestuti sabda tuwa Paduka Rama Prabu Mandaraka Rama Prabu salya pati sesembahan kula kanjra ingkang puspita rum kasiliring samirana mri om seka Mestina anak Prabu Duryudana padha dadi anakku karena ing awangga kaselak ing batos kepingin enggal midhangetaken menapa ing batiku handharaken madaning pasewakan tumunten sak mangke radi cumeplong manahipun tiyang sepuh kados ingkang Rama salya ing Mandaraka Rama Prabu kasinggihan mekaten Rama Prabu tumunten kakang babarna kula menika sampun sepuh kula menika sampun kladuk sepuh. Monggo anggen kula ngasta bawat pemerintah negari Mandaraka menika saksedanipun Prabu Mandrapati kula sampun dados nalindra tasih mudha. Tasih mudha kula sampun sinengkuyung dening para kawula lenggah dampar ke Prabu ning Mandaraka. Ngantos sepriki kula menika imbanipun sampun kewawoken. Kula menika sampun kewawoken, kula menika sampun kewaregen, kula menika sampun suboten badhe sulap malih kalian derajat tuwin pangkat menapa maneh kadunyan kula sampun kewawakan nyawang gelaring jagat kula sampun kewaregen dadi nalindra menika bungah susah pun kula lakoni amis bajin kula wis tau nglakoni iki menawa nalika semanten kula menika metan dasaripun kula menika gadahi putra pawestri ingkang sedaya sampun winengku ing kakung inggih menika anak kula Banowati winengku dening anak Prabu Duryudana anak kula Irawati winengku dening anak Prabu Ngastina anak kula Surti Kanthi winengku dening anak kula mantu ing Awangga inggih menika pun Karna Basusena duwen kula menika nggih gadhahi putra jaler kalih inggih menika pun Burisrawa kalian Rukmarata ing kasinggihan mekaten wonten paring damel menapa dening kaduwan sing Rama Prabu paring dawuh
glecah perkawis putra. Kula nuwun sewu. Negari Mandura ingkang wiyaripun semanten menika kula wau menawi sak mangke kula lengser ke Prabon tumuli kula ambrah mono upami mriku. Upami kula mriku gandrung kalian ulah kabrahmanan tumunten kula nilar kanalindran. Kula manjing wonten telenging gunung menapa wonten manjing telenging mono tumuli kula ambrah mono negari Mandura ing semanten wiyaripun menika badhe kula paringaken dhateng sinten? Kula paringaken dhateng sinten? Tangan kula nek kula paringke kali anak kula Rukmarata menika tesih bocah. Dasaripun wong dadi ratu menika kudu kuat lahir batine. Kudu iso tumangkar pikire. Jalaran Nalindra menika wong kang sinampiran pakaryan nyekel kendho kencenging pernatan amis bajining negara. Menika wonten pundhake Nalindra. Inggih. Langkung-langkung menawi kula paringaken dhateng pun Burisrawa. Upami kula paringaken dhateng Burisrawa. Kula nuwun sewu. Apa orang tek alas entek omah. Burisrawa menika nuwun sewu, tata krama ora duwe unggah-ungguh menika dipun singkur. Ramanipun saben dina namung rupian-rupian seneng-seneng ngujo hawa. Ngegungake dumeh anak Nalindra ing Mandaraka. Tumunten tumindakipun boten nama mokal, tumuli gadahi watak adigang, adigung, adiguna. Monggo wong salwangsul kula emutaken bebasanipun sampun boten kirang-kirang anggen kula ngemutaken dhateng pun Burisrawa. Ewadine nadyan sak kranjang koplak ucape wong tuwa kaya kula niki ora tau dianggo dening si Burisrawa. Mula kula pasrah. Dumunten wonten perenduling penggali katuk ing Rama ing Mandaraka. Negari menika badhe kula prail-prail. Negari menika badhe kula prail-prail. Tegesipun anak kula piyambak-mbak ugi pikantuk, anak kula mantu ugi pikantuk. Supados samangke kanggo kamuktenipun anak-anak kula wadon ingkang sami gempil kamukten wonten negari Ngastina Mandura menapa dipun wonten negari Ngawangga. Inggih. Mila anak-anak kula supados rawuh wonten negari Mandaraka menika istunipun kula namung badhe nyuwun pemanggih. Kula namung badhe nyuwun pemanggih. Menawi ingkang Rama samangke sampun samapta ing gati sawega ing diri lengser ke Prabon nilar dhateng kadunya negari Mandaraka tumunten kula ambrah mono upami lho mriki. Lajeng negari menika kula pasrahaken dhateng anak kula mantu ing Ngastina anak kula mantu ing Mandura tumuli anak kula mantu ing Ngawangga menika etanganipun kados pundi kula nyuwun dawuh. Mergi nadyan kula menika sampun sepuh sing jeneng wong tuwa menika adahanipun sok ngendelke pengalaman ning nek pintere kalah karo cah enom. Inggih. Milan tawisipun pengalaman kalian kepinteran menika kedadipun dadosaken setunggal. Kula sampun gadhah pengalaman. Anak-anak kula mantu Nalindra muda-muda menika kula suwun supados udu penemu babagan perkawis menika kula nyuwun dipun pernahaken. Kula nyuwun dipun pernahaken. Menawa sampun leres kula menika matur kados mekaten lan gadhah pemanggih kados menapa mekaten menapa tasih kapetang lepat nggerir kula nyuwun dawuh. Siang Pantara Ratri Hamung Cipta Pukulun Pung Tanono Liwan Kaheksi Milo Katur Kang Cundo Mane Om. Dewaning sun ing nunamit pasang Kalimantabi tidak benda ini loh dini demawain tawang tua Rama Prabu. Anakku lho yang mandur wonten dawuh menapa nggih. Lho nuwun pamampunten.
ora dikejut karo sing manah iku ning putra Mandura pun Baladewa. Dene mekaten yo sing pangandika Paduka. Mboten kanthi kanyono-nyono. Mongke gumana musik wonten manahipun ing ing putra Mandura. Ing putra katimbalan sowan wonten negari Mandura menika, alit-alitipun negari menika katrak ladu batang pinureh dadi adahing rempon tegesipun wonten alindring ing badhean jongkeng kawi bawanipun Kanjeng Rama Prabing Mandaraka. Monggo kali negari Mandaraka ketaman ribet awit saking polaing para nayaka lan para punggawa. Nanging jebul mboten nyono babar pisan. Bilih mekaten ya sing pangandika Paduka Rama Prabu merembak perkawis waris negari Mandaraka. Lulun pambunten Rama. Menawi Paduka Rama Prabu paring dawuh mekaten kula ingkang putra mantu ingkang sepisanan badhe mujuk atur. Kula mboten cocok, kula mboten matuk, tuwin mboten gathuk. Dasaripun kedah mawi dasar lho nggih. Sampun ngantos paring mangandikan menika namung waton paring mangandikan ning paring mangandikan sing nganggo waton. Dasaripun menapa? Niki rembuge wong tuwa. Anak-anak kula ing Mandura mboten rembakan kaliyan Alindra. Sak sesaminipun yuswanipun utawi sak barakan. Nanging panjenengan rembakan kaliyan yang sepuh. Dasaripun menapa? Dasaripun wonten. Cobi kula nyuwun dawuh. Dasaripun anak kula ing Mandura paring dawuh mekaten dasaripun nuwun ampunten. Menawi katitik priksa saking blegering lahir Rama Prabu mereka tasih ketingal gagah pitedeksa angka kalih dereng keladuk yuswa tegesipun dereng pikun monggo nyatanipun tiyang ngasta bahwa perintah negari mereka menawi tasih tumangkar budinipun tasih rasa ngumrembyahaken asta jangkahaken suku mereka tasih wenang ngasta bahwa perintah nuwun pangapunten. Rama mereka tasih katingal mudha Rama Prabu mereka nadyan sepuh nanging kula waspaosaken tuhin kula taliti bab otot bebayunipun lan prabita kelawan ingkang putra ing Mandura. Bila menika Paduka Rama Prabu ngrembak perkawis menika kula mboten cocok, kula mboten matuk, nuwun sewu. Nuwun sewu nggih. Tiyang gesang wonten ing alam Padang menika ingkang ngraosaken awakipun piyambak. Nadyan tiyang sanes menika sami nyebat, "Wula salya kae iki wis tuwa ning ketok gagah. Salya kae wis tuwa, wah pasuryane mundhak mencorong lan sanes-sanesipun menika namung panggerbanipun tiyang sanes ning sing isa ngrasake perkara kula niku wis tuwa apa durung perkara kula niku wis ringkih apa durung menika namung awakipun piyambak panjenengan ora isa ngrasake salya semantun iki kula ora ing rakyat isa ngrasake anak Prabu Mandura menika sampun pinesti dhateng kodrating wang manusa mongko raos kula menika sampun keladuk yuswa paningal kula sampun boten cetha ucap kula sok kepleset kepleset kelera keleru. Sukunipun ing Rama ing Mandaraka menika menawi kinarya jumangkah menika estunipun sampun boten kiyat nanging gandheng kula menika boten kepengin dipun wastani Alindra sing ringkih mula pendak-pendak dipirsani piyai akeh kula kuat-kuatke nggih kula kuat-kuatke ning isa ngrasake ming salya angga-angga kalih wong gesang wonten ing alam Padang menika namung telung perkawis lair netepi kewajiban mati cekap ngaten kemawon boten wonten sanesipun. Lahir salya sampun nyiraken wonten ing jagat tegesipun kula sampun nglampahi tataran ingkang kastu tunggal angka loro netepi kewajiban kula wis dadi ratu sing apik kula wis dadi ratu sing becik negara Mandaraka katon tentrem negara Mandaraka katon makmur kawulane padha sayuk rukun tetunggalan manunggal tunggal cipta rasa karsa lan karyane angka loro negara Mandaraka menika dereng nate ketekan mungsuh negara Mandaraka menika dereng nate ketekan mungsuh mbuh mungsuh saka jaba utawa mungsuh ingkang bakal ngrogoti negara Rama Mandaraka menika sami mboten wantun tegesipun kula sampun dados nalindra ingkang sae upami wonten kula mesti saged ngrampungi perkawis menika kanthi tuntas anak-anak kula wis mentas kabeh anak kula Irawati wis winengku garwa panjenengan anak kula Surti kanthi winengku garwa anak kula Karna anak kula Banuwati winengku garwa pun anak Prabu Duryudana. Nek anak lanang kuwi tumrap salya, kula mesti mulang karo anak kula lanang aja gampang semindi marang panguasaning wong tuwa. Ning kulinakno bebodro dhewe. Sampun jangkep to? Sampun jangkep. Dados dinten sak mangke kula menika namung menggalihaken dhateng awak kula piyambak, uripe salya kuwi sak teruse kepiye? Kula namung pados kepingku pengin pados sangu kinarya sowan dhateng panguwasaning dat kamurwengdat nek wis entuk sangu sing cukup tumuli kula pasrah ngenteni jidaring pasti patine salya menika yo manut karo panguwasaning Gusti Kang Karya Jagat
ning sadurunge kula menika ninggal jagat, apa-apa wis temoto, negara wis temoto, kabeh wis katon kepenak disawang. Lek kula suwan ngersani Gusti mangke upami titi wancine wis nekani niku ora kesandung-sandung, ora kesrimpet-srimpet lakune. Mila bab menika panjenengan sampun ngantos nduwuh. Namung kula suwun niku pratikelipun bab negari menika kedahipun kados pundi, Rama Prabu? Wonten dawuh. Kula nuwun sewu. Kula badhe nyuwun pirsa dhateng Rama Prabu. Menapa pangiripun badhe menail-menail negari Mandaraka menika tumrapipun paduka wanjeng Rama Prabu kedah adil ing samukawisipun, kudu adil. Menawi boten adil sampun ngantos kula menika disebut sebut nalindro ingkang banjinde banjiladan. Menawi kedah adil mestinipun putra paduka menika boten namung menika. Kejawi kadang kula Yayi Rukmara kula Yayi Brisrawa. Nanging estunipun ugi wonten ingkang gadahi hak tumraping warisan negari Mandaraka. Anggriye. Sinten iki? Sinten ingkang gadahi hak tumraping negari Mandaraka? Nuwun pamunten. Kadang kula ing sawujajar pun gumira tawu. Inggih menika pun kula sedewa. Menapa Rama Prabu boten welas? Menapa Rama Prabu boten gadahi raos tresna asih dhateng Maja Paduka? Ternyatanipun kula sedewa menika wiwit lahir sampun tinilar dening tiyang sepuhipun. Tiyang sepuhipun sami sedo, sudarmanipun binandut dening panguwasaning dewa, tumuli ibunipun sedo kunduran. Tegesipun lare kalih menika lulo. Wiwit cilik dimong karo Pandhawa, karo kakange telu, Puntadewa Werkudara lan Janaka. Menapa Rama Prabu boten wonten merendra raosipun badhe marengaken boten ketang sekedhik negari ing Mandaraka dhateng ing putra pun nekula sedewa, Rama Prabu. Punapa ta mirang ingsun praten mas pokong mijil tanpa karya sangkang rinemekan Gusti kelong rino saksekarnya matur ya jagat pangestu nggih matur nuwun jeneng ndika anakku lan mandura ngemutaken dhateng ingkang Rama ing Mandaraka nadyan persasat kaya cinocoke bojro lungit ngantos sepriki ngantos kula mboten kemutan dhateng anak-anak kula piyambak mongko menika kulit daging kula kula kelingan jaman nalika nalindring Ngestina binanjut ning panguwasaning dewa tumuli adhi kula madrim nalika semanten sedha kunduran nekula sedewa nalika semanten kula gendong tumunten ate kula janji ngger kowe dadi bocah lolo kowe bayi wis ditinggal bapakmu wis ditinggal mbokmu seksena ana jagat saisine yen nganti sesuk kowe dewasa negara Mandaraka ora ketang sithik kowe kudu melu ngrasakake kamukten. Aduh. Anak Prabu Mandura matur nuwun. Dene jengan ngandika ngemutaken dhateng ingkang Rama ing Mandaraka. Malah sak mangke cetha bilih kula tetepaken anak kula nekula Sedewa ugi kedah pikantuk mboten ketang sekedhik inggih menika negari ing Mandaraka. Nuwun sewu Rama Prabu. Anak kula ing Ngestina wonten dalem. Sewu kelapatanipun ingkang putra Tadawadana. Menawi mengaten caranipun tegesipun Kanjeng Rama Prabu menika nerak macak nerajang perkata. Liripun nuwun sewu setunggal. Menika sanes turas paduka Rama Prabu angka kalih menika atmajanipun ingkang rayi. Inggih menika pun Kanjeng Bibi Madrim.
mestinipun Turaswani po menika mboten gadhahi hak tumrap negari Mandaraka. Menawi cengandika Kanjeng Rama menawi Mandaraka paring dawuh mekaten tegesipun negari Mandaraka menika mangke badhe bibrah tatananipun mboten badhe sami pitados dhateng pangwaosipun negari Mandaraka. Kula mboten matuk, kula mboten sarujuk, kula mboten cocok menawi cengandika Rama Prabu paring dawuh mekaten. Nuwun sewu Yai. Nuwun sewu. Sewu-sewu kalapatanipun ing Rama Tadawadana. Nanging menawi mekaten menika caranipun sak mangke paduka Yai Prabu menika badhe inggih menika jlomprongaken dhateng asmanipun ing Rama piyambak dhateng juranging kanistan tegesipun satunggaling nalindraning ing boten saged ngugemi dhateng menapa ing sampun dipun sumpahaken monggo nyatanipun Kanjeng Rama Prabu menika sampun paring dawuh boten kintang sekedhik nakula sadewa ugi badhe pikantuk laladan negari Mandaraka nyuwun pamunten langkung sae nerak dhateng menapa ing sampun dipun sabdaaken menapa nerak dhateng bernataning praja. Kula kinten sedaya dereng saged midhangetaken lan dereng saged ngawruhi babagan upatanipun Kanjeng Rama Prabu Mandaraka. Anggenipun sampun nate paring sepata bilih nekula sedaya ugi pikantuk laladan negari Mandaraka. Tumrap kula saenipun babagan menika dipun jabel ning cara kula. Jeneng Kanjeng Rama Prabu tetep mboten maringaken negari dhateng pun nakula sedaya menika langkung prayogi. Nuwun sewu. Menawi mekaten menika mangke upami para kawula mboten saged midhangetaken upatanipun Kanjeng Rama Prabu saya nanging Rama Prabu badhe pikantuk denda saking dewa mongko nyatanipun Kanjeng Rama Prabu menika badhe pados margi kasampurnan ingkang sejati inggih menika nglebur dhateng sedaya dosa tuwin tumindak ingkang sae kinaryo sangu anggenipun badhe murut wonten ing kasedan jati upami sak mangke sampun titi wanci badhe mapan wonten ing Luka Baka nyuwun pamunten. Menawi cara kula halung entuk dendaning jawata, timbang entuk dendaning kawula. Nek entuk dendaning kawula menika badhe dipun sipati dhateng sinten kemawon. Nggih entuk dendaning jawata, sapa sing ngerti jer menungsane wis mudhar. Tumrap kula mboten dados sabab menawi cara kula sak mangke kula sedaya menika mboten gadhahi hak warisan tumrap negari Mandaraka. Kula nuwun sewu nggih. Inging sekawit kula mboten pikantuk urun rembak namung tumrap kula kok menika kula perlu udu penemu. Ya, sengguni. Ning sing apik-apik wae ya sengguni. Inggih, inggih. Mugi-mugi dalu menika saged sae. Menapa ing sang latraken dhateng patuka Gusti kula ingkang sinuwun. Penemu piye? Miturut kula menapa dipun ngendikaken anak Prabu Ngastina menika leres. Jeng ngandika ngun cati sumpah menika badhe pikantuk dendaning dewa. Nenek jangan dikau menikau kula nuwun sewu ngoncati datang menoping sabun padu kau ketika akan menikau kula nuwun sewu badhe pikantuk dendaning poro kawulo dipun anggap menikau nalindrum banci di ban silatan menawi cara kula aluwung ngoncati sumpah menikau cara kula luwe tentrem luwe hayem perkara sesuk kudu di sahur nggone wis ngoncati sumpah serana kudu nanggung apa ingkang wis dilakoni menika perkawisipun kalian para jawata urusan kali dewa niku tumrap kula luwih enteng tinimbang urusan karo kawula. Nek kawula menika urusan ing karo kawula menika isih ngrasake sastra wirang ning nek karo dewa niku sinten sing ngertos mila sumpah ing sampun paduka ucapaken nalika angemban dhateng punadene kula sedaya nalika tasih jejabang rumiyin menawi saking pamrayogi kula dipun punterake mawon sinuwun sampun ngantos dipun leksanani menika langkung prayogi sinten ingkang ngertos mumpung ingkang sami mireng namung sedaya ingkang sami lenggah wonten ing Datulaya mboten ngantos dumugi jawining parpatan menawi ngantos dumugi jawining parpatan menika langkung mbebayani lho sinuwun sikra-sikra yen permana kanca sikrong rakin nawang sesongko nalin trombak maro sing sang mangyat kurto kota kapeping mangyat kurto kota paping iriko sang binar boso diri kau sang binar woso ing si cemat dan ing pasi wakan
nalika semanten jantakan manjanipun rekya ora pati. Arya Sengkuni tinampi nata ing Mandaraka Prabu Salya. Dadosaken legeg penggaling sanata Prabu Salya ngrenggahi kanyut nangka wardu. Kanyut ujare waganten wadu jare wakeca. Minang ndrung abange dulur manding dasaring pertala kasaru geger njaba. Piyang ngarsa tamping muni ose banpun amuk. Apa to kang dadi tarunane? Ora numantan rungu karangke Gajah Mada saka Wandilan. Kejawi namung sowanipun utusan saya negari Ngamarta nang ngabdi kinas nasik negari Ngamarta ingkang ngrepepek ngrepepek pindha soto matarang arek karya jingak kang samyong bulat yalem tata trapsilanira ngajomaken astanira astaniro kali pisan yang nganti kau magawe obronto ngandika magawe obronto jagat wasisan ngubur koro wayang tur jagat wila tatal gawi kaget ora panglinge kirak petruk sowan nang negara Mandaraka lah kok janur gunung katingaren. Panakawan sowan nang negara Mandaraka. Petruk padha rarjo sakraptanira, panakawan. Nyuwun pangapunten, nuwun amit masang kalimantabi tinebine iki lho duni jumawaing tawang towang sinuwun linepatno ing tolak manu. Lakar kaleresan kula abdi panjenengan pun petruk. Nadyan awis-awis kula sowan menika negari Mandaraka, namung dinten menika kula perlokaken sowan wonten negari Mandaraka. Kemareng kula ngaturaken sembah sumangga ing mabekti kula kunjuk sinuwun. Iya, iya. Wis ndak tumpak karya bombong tiyas ingsun ora liwat pangestu ning Sultan Manono. Kula pundi nggo jimat paripeng dayana ning ngasantosan paring pangestu paduka mawakono kabagyaning gesang kula sinuwun. Ora antaraning kowe karo Bagong kok lete suwe men. Apa mangkate ora bareng? Sareng. Lah kok kowe wis sowan? Lho sak Untara Bagong kok lagi sowan kuwi? Kaya wong ora rukun, anake Semar padha-padha putra Semar kok ora rukun. Mboten, kula rukun tetepan. Tetep manunggal dados tunggal. Lah kok Bagong lek sowan keri? Endi, Gong? Kleru anjungan sebelah ya aku. Ceniningan kok kowe ora. Bareng tekan kono lho kok nyenyet aku. Pun sing negara Mandaraka ta. Bagong padha rarjo sak praptamu. Pangantunipun sinuwun Prabu Salya tan sampinayunganing kawidadan ning sambikala sowan kula tebih sakung rubeda. Kepareng kula ngaturaken sembah. Sumungkeming pangabekti kula kunjuk sandhap padha paduka. Jagat Dewa Bathara ngatasé panakawan kok tembunge gawe marem. Mekaten nggih. Pangestuku tampan ana. Kula pundi engko jimat paribeh dayanana ing kasantosan. Karepku nek sowan ngono iki lho Gong, omongane ora ting plethot lancar ketok-tok nek anake Semar. Pangestumu wis sinau itu. Ha iya. Panakawan Bagong, panakawan Petruk Pandhara Harja. Duh, sing dimatke aku sik ta, Tru. Pangestunipun Ndara Duryudana wilujeng bekti kula konjo. Pangestunipun Sinuwun Ngastina wilujeng. Bekti kula kunjuk sinuwun ya Petruk tak tampa. Pangestuku tampan ana. Kula pun dinggo jimat paripe. Nun nggih kula pun dinggo jimat paripe dayanana ing kasantosan. Petruk kanung kula mundhak raja sampratamu. Sinuwun Mandura wilujeng bekti kula kunjuk ya. Pangestuku tampan ana Petruk. Kula pun dinggo jimat paripe dayanana ing kasantosan. Ponokan Bagong Pandhara Harja sampratamu. Pangestunipun Ndara Baladewa wilujeng bekti kula kunjuk nggih sinuwun. Ya ya. Tak tumpuk pangestuku tampan ana. Kula pun dinggo jimat paripe dayanana ing kasantosan. Petruk Kanthong Bolong Pandhara Harja. Sinuwun Karna Basusena ing Awangga wilujeng bekti kula kunjuk. Iya ya Petruk, tak tumpuk pangestuku tampan ana Petruk. Nun nggih sanget anggen kawulin dadosaken jimat.
Ponokaman Bagong padha raja samratamu. Pangestunipun Ndara Karna Basusena wilujeng bekti kula kunjung nggih sinuwun. Iya, Bagong. Pangestuku tampan ana kula pundi engko jimat paripe. Ndayan ana ing kasantosan amawah ana kabagyane gesang kula. Petru wonten dawuh sinuwun. Gawe kaget. Sowan monggo tanpa tinimbalan gage. Yen pancen saka karepmu dhewe, kowe matur wigatine apa? Yen diutus bapakmu, bapakmu duwe perlu apa? Nanging yen to kowe diutus pundenmu Pandhawa. Pandhawa duwe atur apa kelawan aku ing nalindring Mandaraka Petra? Matur sembah nuwun sinuwun. Kemarin kula ngaturaken tebah siti sekul ben ngeling ron klapa. Ampun ta mbok pilih wonten tempatku langgeng kula mun jatuh nesa paduka Sang Nata. Iya iya Petra, ora dadi ngopo. Ing angka kalih sowan kula ngersa paduka sinuwun Prabu Salya menika mboten saking pikajengan kula piyambak. Namung kula menika dapur dipun utus dening pepundhen Pandhawa. Duka kula niku ya bingung. Ing atasipun sinuwun Prabu Darma Kusuma menika kadangipun kathah Ndara Werkudara, Ndara Janaka. Ning kok sing diutus kula? Kok sing diutus kula? Niku terus kula rumangsa digunakake dening Ndara-ndara Pandhawa. Mula nek kula silaki kok kaya ora prayoga. Tumuli kula bidal lumarap sowan dhateng garing Mandaraka. Dadi sing ngutus sira kuwi anak Prabu Ngamarta sanes. Lho. Tembungmu piye, Petra? Panci kula menika bidal saking negari Ngamarta. Ning kula menika mboten dipun utus sinuwun Prabu Darma Kusuma, nanging kula menika dipun utus rayine sinuwun Prabu Darma Kusuma inggih menika Ndara Nekula Ndara Sedewa. Lho. Anakku Nekula Sedewa utusan kelawan Sira Petra nggih. Merga sareng kula nyuwun pirsa, lha kok kula den, kok kula sing didhawuhi supados wonten ing Ngara Mandaraka. Terus Ndara Nekula Sedewa paring dawuh, "Lah sapa to, Truk, wong aku ki tiba ragil. Nek aku kongkonan ayaka, mengko ndak perkara iki ngabar tekan ndi-ndi papan?" Mula kowe sing iso primpen nyimpen wadi iki kowe tak utus ngersaning Kanjeng Wa Prabu Mandaraka kowe matur apa sing tak weling ngaten niku anakku Nekula Sedewa weling apa karo kowe lan bakal matur apa nuwun-nuwun sewu duka saking sinten kula dhewe ya ora dong ning kok Ndara Nekula Sedewa niku prisa prisa nalika sinuwun Mandaraka tau tate ngucap sumpah tadi Ndara Nekula Sedewa menika tasih bayi itu nalika semanten tinilaring kang ibu Dewi Madrim kali sinuwun Prabu Pandu bocah niku dadi bocah lolo utawa kasarane bocah yatim piatu. Iya Petra. Nganti sepriki wis iso mukti ngawi bapa niku mergo dimuktahi karo kadang-kadang tuwa Ndara Puntadewa Ndara Werkudara Ndara Janaka. Truk kowe tak jaluk gelem bantu aku ya Truk ewang-ewang ana aku kowe nyawango aku sapa sing arep tak percaya liyane para panakawan. Madhep ati kula. Nyawang Ndara Nekula Sedewa niku pasuryane abing nika. Lin-le matur groyok-groyok, ling ngendika groyok-groyok. Ketok banget nek arep nangis, matura. Kanjeng Wae Mandaraka, aku mung pengen nagih janji kalian pengendikane sing wis tau kawiyos. Aja nganti dilalekke Nekula Sedewa aja dikiwakke, Nekula Sedewa aja dikuwalonke. Mergo kabar iki aku ngerti. Nek putra-putra mantu ditimbali rawuh ana ing Mandaraka. Kaka Prabu Duryudana, Kaka Prabu Baladewa, Kaka Prabu Karna ing Awangga kanthi balan sowan. Kanjeng Wae Mandaraka bakal paring ora ketang sithik-sithik kamukten negara ing Mandaraka. Lah mula kowe sowano, tanjihno. Tanjihno marang sinuwun Prabu Mandaraka, Kanjeng Wae Prabu Mandaraka, kahanane Nekula Sedewa iki piye? Ngaten niku. Kula ya melas. Ning niki ya resiko. Mergo nek nganti mireng Ndara Werkudara Ndara Janaka Ndara Puntadewa panjenengan prisa isa ta watake Ndara Werkudara watake Ndara Janaka mesti duka. Wah. Nekula ning mukti kok ngemis-ngemis kaya kakange ora sembodo. Mesti ngonten niku. Janaka nggih ngonten niku wong mulane ndherek Ndara Janaka suwe watake ngonten niku. Nekula Sedewa ming arep mukti kok dadak njaluk Kanjeng Wae Mandaraka apa kakang-kakangmu ora isa muktike. Kowe tegese ngias karo kakang-kakangmu ngilani dadane karo kakang-kakangmu. Ayo, yen kowe ora gelem manut karo wong tuwa, minggat to aku ora sudi nyawang rerupanmu sing kaya ngono. Niku Ndara Janaka pambegane kaya ngoten niku. Mula niki aja nganti kawios dening sinten kemawon.
kula matur sinambi sampun Prabu. Sarya pating Mandaraka kula nyuwun keterangan. Nek pun pikantuk keterangan kula ajeng wangsul ndara nek kula entuk pinten meter. Malah niki diweling sisan kon sak sertifikat ya ta Kang. Heeh. Nek ora ngono ndak meng ngapus-ngapus tok saiki nek ora meng nyoto tok didelok upamane Sinuwun Prabu Mandura paring lahan Mandaraka sak cuwil apa sak propinane ning kudu disertifikati nyo Petruk iki aturno anakku nek kula sedewa iki lemah iki kon dadi darbeke nek kula sedewa wandene sertifikat iki men digadekke Bagong biasane ngono kuwi nek omong wis sing ngomong sapa aku ngono kuwi nek omong senengane ora mungkin karo Salya kok menehi sertifikat karo kowe mbok menawa butuh dit lho Ndara Salya kok butuh dit iki butuh dit opo iki ratu e Gong ratu ki sapa ya kekurangan lho ora ana ratu ki malah wong sugih-sugih ngono kadang ora iso kebingungan golek dit nek kaya awake dhewe ki malah ora kepenak kere ngene wis ra gagas waton iso gaglak wis penak uripe matur mawon atur kula menawi dipun paringi utawa atur kula menika katampi matur sembah nuwun nanging menawi boten sabab saking menapa kula nyuwun dasaripun menapa panjenengan padha karo ngoncati sumpah sing wis dikentikake dhewe niku mboten apik. Cekap semanten atur kula menawi wonten lepat diagung pangasoma sinuwun. Kula nyuwun pangapunten nyadhong dawuh timbalanipun Sinuwun Prabu Salya Pating Mandaraka jagat dewa Bathara. Ana Prabu Mandura wonten dawuh. Kawontenan kados mekaten menika kula nyuwun ugi pertikelipun jenengan dipun anak Prabu Mandura ingkang kapitang anak kula mantu ingkang sepuh piyambak Rama. Menika margi ingkang langkung prayogi. Gandeng samangkin kula sedewa sampun utusan kalian Petruk kantong bolong kula turing ngelegani dateng manaipun rayi kula kekalipun kula sedewa penjerengan paduku anjur romo kedah paring mboten kitang sekedhik inggih menika laladan negari Mandaraka sageta kinarya mukti kadang kula pun kula sedewa samangkin menawi jengan tika mboten peparing wah kula nuwun pangapunten setunggal damel gelo manaipun putra nang kula sedewa angka kalih dewa tartemtu badhe midhanget menapa ing sampun paduka ngendikaken dene nalindring Mandaraka lincak dhateng prasapanipun piyambak ih menika gambil anak kula Ngastina wonten dawuh Petruk sowan mongko nyuwun keterangan dipun tus dhateng pun kula sedewa babagan negari Mandaraka kula ingkang badhe paring wangsulan kalian Petruk kandung kula Rama Prabu caca muntap lair kina tatuko yayasinipe Petruk kocak mundar antir hitup nyomangolon coko wadhanani rombaranang ing Petruk lu nyuwun pangapunten menika Sinuwun Ngastina yo kok nyuwun pangapunten jumeneng wonten ngajengan kula aku ingkang bakal meneh mangsulan karo kowe babakan Nakula Sedewa kene kepengin ngrengku negara Mandaraka ora ketang sithik kudu njaluk warisan negara Mandaraka. Oh nggih. Lah kok mboten Kanjeng Sinuwun Salyawati? Aku ing menawa dadi batal wakile. Kok mboten putra mantu sing sepuh piyambak kok malah putra mantu sing nomor nem piyambak mriku dados pundi? Ora sah-sah cerewet budaya aku gelem. Aku sing mangsuli kowe ora gelem nopo utawi Dridana ora sah tata-tata. Wala keras iki kok. Aku malah kaya ngene, wis nek kuwi sing wangsulan cetha dadi masalah truk yakin. Asli wis tak arep kowe nganggo pawadan Ndara Nekula Sedewa niku wong lolo, Ndara Nekula Sedewa niku wong ora duwe bapa, wong ora duwe ibu. Nek mungsu ratu siji iki wis tenan, wis pait truk. Pikiran dirasa kamanungsan kok. Iki nyumbang yatim piatu ya ora tau. Ngekeki wong sing ora tau, ora iso mangan ya ora tau, ora iso nyandang ya ora tau. Sugih sugih ya sugih mergo cethil kuwi kok Gong lambene iki sing apik ora ora mampu apa krungu mbok ben wong nyoto aku ki nek omong nek nyoto ora masalah dirungokke karo sing tak unekke iki nek nesu nesu tandangane tandangi piye maksude ya tak tandangane karo kowe barang lho kok kok karo aku barang iki aku ora wani kok walah piye ya berarti aku rasa omongan kok rasa omongan ora bedro nun aku ngejak guneman karo kowe nggih kersanipun kowe bali Bali pripun? Kondo karo Nakula Sedewa. Kondo pripun? Yen Nakula Sedewa ora bakal entuk kanan negara Mandaraka.
mergo kudu nyawang karang kahanane dheweke dudu putrane Nalindring Mandaraka angga loro dheweke amung putrane kadange Nalindring Mandaraka tegese ora entuk babagan negara Mandaraka mulo kowe bali ora usah dadak wani harus nuwun Prabu Salyapati apa meneh kowe nyentulane rembuke Duryudana kowe bali kowe ora usah melu-melu perkara iki kowe bali yo oh nggih nggih nek ngoten kula tak wangsul nyuwun pamit madal pasilan kula tak masuk ngartosipun Prabu utawa matur sanipun Ndara nek kula sedewa nek napa sing digendhekake Ndara ngestina menika minangka badal wakile sinuwun Prabu Salyapati yo yen kula sedewa ora trima ora duarep karo Duryudana nun nggih nyuwun pamit sinuwun sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Kok isih nang kene? Isih ana perlu e. Ana perlu apa? Wedok iki pancen tak pikir-pikir ketok enak omongan pinter ning jireh wonge. Ora wani tanggung jawab. Nek nganti Petro niku mengke matur kali Ndarana kula sedewa, Ndarana kula sedewa ora bakal wani sowan mriki. Ndarana kula sedewa niku siji wong clingus. Loro Ndarana kula sedewa niku ora ndiat njaluk ming genahke sebabe Prabu Salya wis kebacut sumpah biyen tau arep menehi negara Mandaraka ora ketang mung sak cuwil, ora ketang mung sithik. Mula nek Petro wangsul nika mergo Petro wis judheg pikirane ora iso mikir, ora iso wangsulan karo sinuwun Prabu Duryudana. Kowe arep ngopo? Kula ajeng genahke, genahke perkara apa? Niki wau wis tak newe wangsulan. Nuwun sewu, Mandaraka niku sing kagungan sapa? Mandaraka sing kagungan Kanjeng Rama Prabu Salya sing duwe hak menehi jawaban ming Prabu Salya. Sampeyan ora duwe hak menehi jawaban kali kula. Wong sing duwe meneng wae kok sampeyan rewel niku pripun? Lah, ketoke wong kaya ngene kok bener anu lho. Edan kok bener S1. Sarjana Durjana. Durjana maling ngono lho. Sarjana apa ora? Aku sing minangka dadi padal wakil. Ora ana ndum warisan kok wakil-wakilan ki ora ana sing jeneng tanda tangane kudu asli kok, Mas. Saora-orane cap jempol kuwi kudu asli kok wakil. Ha sampeyan nek pancen wakil terus niki pripun nek diwakil kabeh? Ora iso. Sinuwun Prabu Salya sing duwe hak. Wong kae Bagong nek ora sing wangsulan Prabu Salya ning paling panganjengan Prabu Salya, aja kok kon metu. Ora gelem kula ajeng metu saka negara Mandaraka. Petruk wis bali. Kajenge Petruk mule ya men. Petruk mule ra entuk gawe ming netangis karo Nandarana kula sedewa. Suman tengersane Nandarana kula sedewa, Ndara niki kula entuk wangsulan saking Prabu Duryudana kahanane kaya ngeten. Wong loro nika ming nangis, satriya ora duwe bapak, ora duwe simbok, arep sambat karo kakane malah didukani, anane ming do rangkul-rangkulan nangis, mbangane Bagong ro, Ndara kula do nangis. Luwung Bagong sing kudu iso nentrengke atine Ndara kula. Jagat Iwo Bathara Paman. Wonten dawuh pripun? Pancen cah siji niku pekok tenan. Nggih, sanggris gelem omongan kok malah ngungkuli sapa-sapa. Ora usah cewek ni. Ora usah melu. Apa meneh kowe sengkune kowe iki ora duwe hak melu pertemuan kaya ngene iki. Iki pertemuane bapak karo anak sing ngandung warisan. Kowe kok nyelo-nyelo, kowe iki ora ning negarane dhewe, ora ning negarane wong liya mesti mbebutek kahanan negara kowe. Paman, enten dawuh badhe wangsulan majeng mriki. Sampun mboten mawon. Ndak malah kewirangan, nggir, malah ngrekekoso urip kula. Kowe kudu lunga. Mboten ajeng lunga. Bagus. Wonten dawuh. Yen ora lunga, tekesi kowe wani karo Duryudana. Lho, nuwun sewu, kula nek ora marahi kalau nak diwarai ini, nak upama kalau landasane siji bener, niku ambok karo sopo-sopo kalau rawedi. Nah, niku patokan kalau main ngotong nasi nih. Terus kalau tangan niku gak bener, wong sing duwe negara dudu sampean kok sampean sing paring dawuh, sampean sing mangsuli. Amma, kalau ya bener, mergo kalau kepengen midanget sabdanipun Prabu Salyapati Mandaraguna. Mandaraka. Mandaraka. Saking mempeng kowe kleru. Aku anake mantu, luwe-luwe anake mantu. Ngono ta? Nek kowe ora ngepek anake Prabu Salya, kowe ya dudu anak mantu, kowe ya dudu sapa-sapa. Sing duwe hak ming Prabu Salya. Yayi.
Bagong menika nadan-nadan dipun menapak-menapaken dasaripun leres. Panjenengan wayahe pawadan menapa-menapa tartentu kawon, tartentu kawon. Mila kula aturi ngawon, tinimbangane mangke panjenengan malah kewilangan. Yayi, menapa dipun ngendi? Aturaken Bagong menika cocok tuwin leres. Jagat Dewa Batara. Lagi iki Duryudana kalah omongan karo kere. Mula aja sok ngina karo kere, giri lusi jalma tan kena kinira ya. Wujute kaya ngene iki ning aja disawang wujute. Ah, iki lagi arep kondiang aku. Di streaming to iki padahal wong akeh do ngerti nek Duryudana kalah. Adu argumen karo Bagong. Argumen yo apa? Argumen niku napa? Mbok. Aku ki iso omong ra iso ndelaske. Iso maca ning koran-koran kae. Malah kewirangan. Mungsuh Bagong ora iso nanduki omongane Bagong. Paman dos pun lenggah mawon ingkang sekeca. Kajenge anak Prabu Salya ingkang paring dawuh nuwun sewu sinuwun Salya ingkang paring dawuh. Bagong, wonten dawuh. Aku durung iso menehi keterangan sing gumathok. Sampeyan ampun melu-melu lho. Sampeyan aja melu-melu Prabu Duryudana lho, duwe adek-adek lho. Ratu nek ra diadek-adek mung rubuh-rubuh gedhang. Sing kene ambruk rono sampeyan ambruk rono, sing kene ambruk mrene sampeyan ambruk mrene. Nggo ngopo gunane dadi ratu? Kudu duwe penemu dhewe. Babakan Drona Kulos Dewa niki sampeyan kudu iso nengahi ora mesak sapenake dhewe. Dur aku kok ngomong piye? Loh, lah piye biasane omong kok kok ngomong piye? Angge omong biasane pripun? Aku durung iso nengahi, pikiranku isih bunek. Aku kudu piye kawan anakku nek kula sedewa? Monggo aku wis kebacut sumpah. Ah monggo sampeyan ajeng nglintati-nglintati sumpah sampeyan monggo. Ajeng maring kali Drona Kulos Dewa niku ya langkung apik, luwe becik. Mbangane sampeyan ratu dunekke blendra-blendre kaya banyu tumumpang godhong sintik. Omongane ra iso digoceki. Nek cara kula malah isin. Ya wis. Yen ngene kowe mengko nusula Petruk nggih. Balya ning kasatriyan sawujajar bumi Latawu. Nggih. Yen to apa ingkang ature anakku Drona Kulos Dewa lagi ndak pikir ning aja kuwatir. Mesti aku menehi sarta peparing karo anakku Drona Kulos Dewa. Nah, ngono lho. Dadi ketok tentrem kahanane. Ngoten mawon malah prayogi, ngoten mawon kula nek ngoten kula nyuwun pamit. Ya. Ora ketang durung ana keterangan sing gumathok nek wis ana trontong-trontong sulake pepadang. Ya. Sampun nggih sinuwun. Ya sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Nun nggih matur sembah nuwun. Sinuwun Duryudana kula nyuwun pamit. Ora caturan karo dapurmu. Lah caturan ya wis. Aku ora caturan karo kowe ya ora apa-apa. Aku bali ya seng. Kurang ajar ta. Aku ki patih kok mung disengseng. Patih mambu. Mula jenenge Sengkuni. Iya iya sing ati-ati Bagong. Ya ngono wae penake nang kono. Iya iya wis ora kurang kepenak. Sinuwun Mandala nyemawen nggih. Yo sing ati-ati Bagong. Nyuwun pangestu mugi-mugi kula iso madangke kahanane kali Drona Kulos Dewa. Yo sing ati-ati. Ndara Karna kula nyuwun pamit. Yo Bagong sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Nun nggih matur sembah nuwun cekap semanten. Ini dados atur kula menawi wonten lepatipun nyuwun pangasami kula nyuwun pamit. Yo sing ati-ati. Den. Opo? Niku lho hartane arep dawah. Endi? Niku semampir teng Gen Sak. Niki kula openane ndak malah tiba. Lah, ora malah dijukuk dhewe to. Ora apa-apa, ngeten mawon nyuwun pamit bareng. Ya sing ada aja kaya bocah cilik banget kok. Sinu moho Prabu Duryudana alon angandiko alon angandiko duhari ningsun oh duhari ningsun warakutoro den kabaran oh
anak mantu yang ngestino ketinggal gurek lenggai pun tuh beli majeng ngersani pun yang romeng Mandaraka nggih Rama Prabu dinten samangke menawi panjenengan tasih pitados kalian ingkang putra ngestino pun Duryudana lan kula menika sabtasi dipun anggep putra mantu rampunganipun perkawis nekula Sedewa menika mugi kapasrahna wonten tanganipun ingkang putra ngestino menawi boten paduka paringaken dhateng ingkang putra Ngastina babar pisan kula blakutang terus terang kula boten badhe nampi negari Mandaraka nadyan mung sapra dikanggosa malih sanipun Bathara wayah tur jagat. Nggih, Raden. Lah kok tasih ku merangsang kados mekaten penggalipun Nyai Prabu Ngastina. Nggih, kula pasrah katen remaning negari Mandaraka. Kula apal kaliyan watak wantunipun anak kula mantu Ngastina. Tanpa dinamung badhe ngubar mawi peperangan negari Mandaraka, badhe nyegat dhateng lampahipun Petruk menapa dene Bagong. Lan badhe dipun kroyok dening Sata Kurawa. Menika adat lupa ingkang sampun boten saged dipun ewahi. Kula ingkang badan jangkit dhateng kawontenanipun Petruk kalian Bagong namung sampun ngantos dados regejegan nggih nggih kula sampun sepuh Rama pitangan tartemtu dawah wonten ing pitangan ganep syukur menawi kula mekaten karno kula wonten maring adawu kula sami melu-melu perkara iki jejegna marang adeking nalindraing Mandaraka Prabu Salya yen to kowe mbangun miturut kalan dawuhing Ratu Ngastina tegese kowe padha karo melu ngorek-orek marang pasuryaning wong tuamu ing Mandaraka menapa sampun paduka dawaken bali kula candi nggo jimat lan kula ugi mangertos bilih Petruk lan Bagong menika apa kawan kula piyambak kula mboten badhe mentala damel cintrakanipun menika ana kawan kekalih menika Kanjeng Rama syukur yen to pancen kaya mengkono kaya wis paripurna pasewakan ingsun bubarake kawono ngestaken dawuh ingsun kundur kedhaton karna sembah kula ninggalaken jengkar paduka Kanjeng Rama Prabu Mandaraka purna gatin ing pananggilan Sanata sukutun kedaton jelek saking gambaran itu lho kinapit gambaran gading kadiraken sanggeneng purumban cedi manggung ketanggung Joko Paloro-loro ing samung ngambil kuacaraning keprabun kawis tinggal saking Mandra tindaknya Sri Naranata katinon saking Mandrawa kaya tansah jejengkaran tindaknya Sri Naranata wau paripurna sang nata Thank you.
Kadarian putra lamun kawekasan. Ya kau wisanggeni moyo, wisanggeni moyo Wisnu Pratinto. Wisanggeni moyo Wisnu Pratinto. Kowe mau dadak keri ngopo iko? Aku iki wong ketoke berpendidikan ning gur goblok. Goblok piye? Kowe namen diwangsuli Prabu Duryudana kaya ngono mau janjane rasa mule. Sing duwe hak mene wangsulan karo kowe kuwi Sinuwun Mandaraka mergo negara Mandaraka kuwi kagungane Sinuwun Prabu Salya. Ming perkara sampe kowe dunekke Petruk kowe bali apa mule. Lah terus kene kono ngopo? Lah ya gayeng geger. Geger tegese Prabu Duryudana tak waneni. Terus ais pokoke tak waneni terus aku metu njaba ngene iki. Kowe ora ngerti resikune. Resikune ngopo? Prabu Duryudana nek gawa Kurawa, watake wong Ngastina iki nek dicenulani rembuke mesti terus nggunakake cara kasar. Tegese piye? Dawuh karo Kurawa pirang-pirang kok nyekel aku, nyekel kowe. Kowe ora malah golek perkara to senengane? Ora malah golek perkara iki kriwikan dadi kerucukan beguyon dadi tangisan. Aku wegah nek carane kaya ngene iki. Nah aku gelem lho. Nek kowe gelem piye? Aku pancen tak sengaja to. Tak sengaja piye? Pancen niatku arep jajal ketrimane ning urip. Ketrimane ning urip. Sak suwene iki aku ndelok ki meng kowe sing gelut karo Kurawa. Kowe mesti entuk jeneng, kowe mesti menang. Aku arep nyoba Bagong arep kerengan karo Kurawa iki menang apa ora. Kowe mudar Gong, eh? Kowe mudar nek musuh Kurawa. Sikilmu cendhek, awakmu lemu, tanganmu cendhek kok arep mengsuk Kurawa wis arep kanggo menang apa? Giri Lusi jalma tan kena kinira. Aja sok-sok ngias karo wong kaya aku ngene. Asli aku nek muni ngene iki ora kena dipenggak karo sapa-sapa. Wani, wani. Tanpa aku, kowe minggat to ora tanda ilang aku. Ora tok ewang ira masalah aku. Mune nganti bokok-bokok njaluk tulung aku titen ana. Walah wis to. Aku kowe sadar wong urip ning alam padang iki meng antri modar. Dadi mati saiki ya apik, mati sesuk ya monggo kersane sing gawe urip. Ning serku aku mbelani Raden Nekula Sedewa. Kae cah lolo, kae cah ora duwe bapa, ora duwe ibu. Kae cah wajib dibelani. Gusti ngerti Bagong mbelani cah lolo, mati ya langsung nyemplung swarga. Kuwi sing kandha sapa? Aku ngono kok. Kuwi ujaring para pranata gomong ngono kuwi, Tru. Yakin? Yakin. Ya wis, tandangi, aku tak lunga. Wis kono mulya. Sudah sembodo lah. Kongkon jero-jero nek kula Sedewa kok mulih iki nek gawe gelane pepundhen nek cara aku ngisini-sini. Tru. Kowe mulih tenan kok? Heeh. Kowe ya tegel karo aku. Lah mau lambene muni piye kowe? Kowe mau menipe jare wani, jare arep ngadepi Kurawa, bareng kene arep mangkat mulih kok diundang. Kowe nek mati ora rumangsa kelangan aku to. Nek aku mati aku kowe ora rumangsa kelangan. Lah kowe sing niat duwe gawe perkara kowe kok ndelok kelangan piye? Wis kono-kono ana, ora caturan. Amun jane ana. Yo. Iya. Bali yo bali. Tru. Kowe kok ngono ta? Kowe iki ngewuhke kok Bang ora. Piye karepe piye? Ya kowe iki ora sange wangi ning ngulatke aku. Ngulatke kowe terus perkarane apa? Nek kira-kira aku terdesak kowe maju. Lah jenenge iku njaluk bantuan. Ku jenenge njaluk bantuan. Njaluk bantuan ki nek kula nuwun. Kula menika tiyang mboten gadah ngono kae. Kuwi bantuane bantuan bondo donya nek iki bantuan tenaga. Wis, rasa kok kan omong. Nek butuhe kerasa lunga. Kowe ping takon ndelok kridane Bagong. Ya, deloke kaya ngopo? Nonton no. Ya, ya. Siji ning loro sisan. Iki kok ora kaya biasane ta iki?
ora kaya biasane piye. Biasane iki mung siji, iki kok loro-loro sisan. Wis kuwi bejamu tandang ngono. Wis ge omong-omongan. Ora lunga lho, ora. Bagong. Nggih, Ndara. Ndara Kartomarmo. Iya. Sing wingking Ndara Satama. Iya, Bagong. Kok do mripate do apa-abang? Kok kaya nanggur? Ora. Kok nanggur wae. Putra Nata iki ngombene-ombene anggur. Tapi kok yo mendem lho. Ora. Ning aku nesu karo kowe. Nesu piye? Kowe wani karo Sinuwun Ngastina, ya apa ora? Kowe wis sinuwun kowe wani karo Sinuwun Prabu Duryudana padha karo kowe ngias karo wong Ngastina, padha karo ngilani karo wong Ngastina. Mula aku didhawuhi dening Sinuwun Prabu Duryudana kon golek iku kowe, cilik kon bondo kowe, gedhe kon mateni kowe. Ya, kowe mlungkul Bagong. Kowe ora nyawang karo kahananmu kowe mung batur kowe gedhe-gedhe bal 17 kowe ngonyel elek nyolok mripat. Kowe mung kere. Lah kok dadi wani karo Sinuwun Prabu Ngastina? Kowe iki ora ngilu karo gedhokmu, ora nyawang karo kahananmu. Sik, Ma, ora waton ngomong kowe. Gong basa. Basa apa arek gelut kok basa? Rasa basa-basa. Ora aja waton ngomong kowe. Kowe ngunekke Bagong gedhe bal 17, kowe ngalek nyolok mripat mung kere. Ning aku ora menungso. Lho. Lah kok kowe muni ngono? Lah saiki kowe. Kowe nganggo sandangan apik nang kowe iki kudu menungso. Kowe iki blasteran. Blasteran apa? Bapakmu pendeta, mbokmu. Wis kok, kok ora gawe masalah. Kowe minggat wae kana. Malah ngegol-goli kowe iki. Kana ana minggat kana. Kowe ketoke menungso ning jane kowe iki blasteran. Kowe iki anak durna mbokmu jaran. Lho. Kok kowe iso omong kaya ngono? Wah, lah aku ngerti sejarahmu kok. Biyen dek kowe resepsi, bapakmu resepsi pernikahan karo mbokmu ya aku mangkat. Dadi aku ngerti kahananmu. Wis aja tomo jotok teruske, kowe nek karo Bagong malah kewirangan. Perkara iki piye? Kowe bali apa ora? Bali nang ndi? Bali nang Negara Ngamarta kondo karo Nekulo Sedewa. Yen ora bakal entuk sithik bae Negara Ngamarta. Aku gelem bali, nek wis gemlundung sirahe Bagong. Mudhar tenan kowe wis tak tinggal kok. Truk. Gumlundung sirahe Bagong. Wani karo Kartomanmu. Sing tak werdani awakmu. Ora minggat kok kene ditenono. Tak krubut loro tak tugel gulungmu mapano kendaraane aku Bagong. Weh, ayo buktikan kowe apa aku sing tekaning pati. Kowe iso mateni Bagong bumi langit tangkep. Iki merganing patimu. Panggal tak ayoni legane ati. Dar jeneng aku. Sampe tangan tura ketok e. Truk. Nyerah aku. Nyerah piye? Biasane nek do perang aku delok wayang kae. Wong delok kuwi barang yo wayang kok to. Delok wayang. Kan tangane ngene iki kono langsung gletak ono. Iki mau ngene iki ra keneng. Wong tanganmu cupet kok. Terus piye? Kowe bae. Lah, ra tenan to. Sembodo ra. Aku tak leren. Urung apa-apa kok leren. Aku tak ngematke saka kadoan. Iya. Kan aku sing perang. Heeh. Ra urung ya aku sing temandang to. Kowe nglelang nek perang wis bola-bali ketemu karo Kurawa menang terus e. Ha ya aku kok ya. Lakon apa wae anggere Petruk ketemu Kurawa kok iso menang ya. Terus kok nglelang ya. Ha ya anak Semar iki nglelang dhewe aku. Awake dawa dhewe, tangane dawa dhewe. Wis gak mangkat tak matke kok tak foto. Iya. Kene HP-mu. Ngece, kowe ngece kowe. Dume HP ku ora ono kamerane kowe ngece. Ora duwe ya? Ora. Ya nganggo aku. Oh iya. Mbok kirimke aku. Lah kirimke liwat ngendi? HP-mu mung 3310 kok. Ya engko dikirimke di afterk ya, Kong. Hah? Di afterk terus kirimke aku. Tak pajange nang apa ruang tamu nek aku pas gelut. Oh iya, ya engko tak afterke. Iya, iya. Nonton bae kowe. Heeh. Petruk Hati Kering aku Wah Iyaaah
Wah, dan tandangnya. Mari kita den. Mati orang iso. Apa-apa murah foto iya mati saya ngaku krocok kuda lakon mati jelas satu pohon pokoknya yang geragut frigel wes ngoro kena asem kowe gleleng tenan ora ngomongi seneng nek cengelku banyak wong kuwi senengane sok kemetok-ketok kakane lagi ngendani tumbak pirang-pirang pokoknya malah jedul mrono keneng sirahmu opus udus iya woi iya alah dini ndereke Ndoro Jano kok pirang-pirang tahun Ndoro Jano kok nek ngendani panah pinter ya sama-sama aku meso ndak mencolot Ndoro Jano kok ming-mingo ngene iki sit ngene panah ora kena kok heeh wong aku ya kerep sok mingo ngono kuwi panahe ya ora kena dompete ora kena ketekel kowe wis tuman nek ngono ya udus udus bapak lunga ta apa biyong meteng tua tes tes dadi banyu mana aku wong suci ora tahu colong jupuk kowe ngenangi wong suci panah tumbak ampua dari tumbak rongsokan ayo pulang ngapa dadak udus udus wong iki kebisane dhewe-dhewe ya mau kowe agene pengen piye mau bapak piye? Bapak lu ngata apa biyong neteng tua tes-tes dadi banyu? Minggir. Tak prakteke kudu mandi. Oke. Oh, bapak lu ngata biyong meteng. Kok kena, Gong? Awang mbokne meteng kok bapakne kelayapan. Asing tenan. Bapak lu ngata apa biyong meteng tua tes-tes dadi banyu terus omong kaya aku mau. Oh iya. Mandi yo, mandi. Bapak lu ngata apa biyong meteng tua tes-tes dadiyo banyu op gong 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 op gecak op Petruk wong suci Petruk wong suci ora tau colong jupuk ora tau colong jupuk tumbak ampuh ngenangi wong suci tumbak ampuh ngenangi wong suci dadi tumbak rongsoan dadi tumbak rongsoan ayo balik ayo balik cangkemmu pancen apik kok monggo wingi aku bareng colong ndok bebek. Modal ora. Tumbake ora adoh kok wis bloko.
Ayo balik ngenangi cengelmu. Loro banget le. Loro tumbae kon ra loro. Piye amuk dalur ayo terus kene perang. Yo yo ayo amuk Slamata kaya ora kaimban yen foto. Halo, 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 halo. Ah, Petro inggih, Ndara Dursasana ya. Ngeleleh kowe. Mundur ke Kurawa pirang-pirang. Trundulu. Saman mriki ajeng napa? Ngelabrak dapurmu. Ngelabrak kula ya. Bondo kula mesthine ora mung kowe Bagong sing baku bondo. Ora ngilo kowe men derajate kere kok wani karo kok Prabu Duryudana. Jeleh nyawang gelaring jagat, jeleh nyawang seming rembulan daluk mati meruput kowe le. Ayo, kaya paku sing tekaning pati. Manut. Kula yo arep sampeyan sik kula yo trima. Weh, ra wani semaur. Wani wae. Mung semaur kok ora wani. Neng kene, tentokke. Kula apa sampeyan sing bakal tekaning pati. Ndo, ayo. Waduh, aku kok malah mak tratam. Bareng digetak genti rasane sirsiran. Mula wong niku aja sok bengok sura. Aja sok bengok-bengok niku ngetokke kepribadiane wong. Nek bengok-bengok wong iku ora ngerti unggah-ungguh, ora ngerti tata krama ya sampeyan niku sing dadi nyatane. Ayo, kowe apa aku sing tekani mati? Oh iya, kowe apa aku sing tekani mati? Oh manut. Nggo, mangantem sik. Ngopo iki? Mangantem sik. Sampeyan pepunden kok kula njunjung karo sampeyan. Mangantem sik ya. Kowe ra kendel tenan ja iki, kendel wae. Oh. Mburi wae piye nyok, ayo. Gondodo wae nyok, ayo. Padhe ayake ora. Nyah. Ngopo iki? Tulung dicukurke rambutku. Bagong edan ora. Ngantem ya mudhar tenan, Mas. Nyah. Kok dimarep tak mungkur, nyah. Lho. Nggon ngarep kok, nyah. Ngono kendel. Ya, ya ada aku ora kendel ya kowe izin aku. Nyah, ayo. Mburi wae piye, nyah, ya. Kaya aku iki lho nyoh. Iya, aku ya kaya kowe nyoh. Ayo, tak kendel ayo isi-isi. Ayo, ayo arep apa yo? Mburi wae piye nyoh? Mburi ya mburi nyoh. Wajah e ayo. Oh, tuh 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 ayo. Beres ngono ya modar tenan. Nggo, adu kekuatan mawon. Yo. Ping pindho-pindho manut, ping telu-telu manut. Iya, nyoh. Pecah sirahmu, mang pecah. Nek iso mecah sirahe Petruk, matur nuwun. Petruk wis kesuwen urip ning donya. Ya guys. Mati kowe, iso mateni Petro kula matur nuwun, yakin sumpah kowe. Mudhar tenan, iya ge wis. Lho diadan. Mumet ora? Mboten. Pet-petan? Mboten. Kaya dipijeti perawan. Waduh apure diantem kaya pijeti perawan. Sekali lagi. Wah, iya. Pecah tenan saiki. Mang pecah. Sing gleleng Mas. Wah, ampun tenan. Ngene iki jenenge adu kekuatan. Rasa ndadak oh dupak pisan nglekar percuma. Yo kene. Lho iki digawake iki. Lho gentenan. Mau janjine ra gentenan kok. Napa sampean ora isin diprisani piye ismene akeh kok. Ora gelem gentenan ndo batin. Wo Dursasana iki jebulna jireh. Dursasana iki kadang nata ning wah jireh. Apa ora isin? Isin. Isin yo kene. Yo. Halo mutar tenan iki. Yo ngati-ati yo. Wingi bar tak ngung ngantem sirah sapi iso pecah dadi papat. Wah cangkeme kowe. Ku jenenge ngedeg-degi kaya ngono kowe. Wong ming wong ngomong kok omong iki jenenge ngedronke mungsuh. Ora kena ya ngono kowe. Ya wis rasa omong. Ya ora lah ngomong terus bers ngono. Nggih. Semelah. Oh kuwi ndonga barang. Apa-apa ki nek diwiti saka semelah kuwi apik wong Jawa. Ya wis. Ya ya. Mit nggih. Ya.
Sopo kae kancamu sing mak. Oh ngono. Wah, kepruk watu jase kowe. Ana bentarane mumet kok malah. Weh. Oh, cah ora juang ora. Pisan gas yo. Gas. Iki jenenge rame-rame. Perang rasa nggo gamelan kancane leren, perange temonjo tur iso dititeni sapa sing nglilitase. Kuwi sing kalah. Ha nggih. Nyo, eh. Kula. Oh iya ning. Lali aku. Wah, rame yo. Rada suda ning antem kekuatan kowe lho. Wah. Eh, yung aduh. Wah seru-seru orang narik ira banter-banter jaduk lemah ya ngapura orang saking mempengeok ya Riki ya udah pop nanti wonge lagi oh berarti wis buyer aku kene bisa gas yo ngati-hati ayo nggih kok sikik arang tadi toto-toto ya mana aku toto-toto barang. Ayo, yo, siap, siap. Ah. Kok entuk bendone ndi? Ilang nyelak bakul degane. Ilu bakul degan ora. Oh, diar kowe. Eh, nek ora dipisan Bagong. Dul. Kok ngletaki piye? Wong ampuh kok ngletak. Ayo, wis pindho lho, Tru. Wis pindho kendhenan aku. Oh, hei. Matane. Oh. Lek to, lek dengkulmu atos ora. Ora ngematke Petruk apa sengkune. Luwe. Luwe-luwe cahe dian. Ora sak penake dhewe. Kurawa sapa sing durung maju? Ayo maju para sata kurawa sapa sing adil. Tak takoni ne. Ora basa karo ora usah basa nang perang ana basa. Sing akon Kurawa ngoyak aku sapa? Aku. Sing akon sapa? Anak Prabu Duryudana. Aku tak takon karo kowe, nek aku mati kuwi jane kowe entuk apa to? Nek aku mati kowe entuk apa aku tak takon. Penyakit. Menungso ra tatanan. Wong nek jurapure kaya bekicot. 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 Lecek kae. Kaya wangun-wanguna. Aja mung Kurawani, ayo. Amuk Surawrata, Surawrata. Sing akon mulih Bagong Prabu Duryudana, piyaine ontekan kene. Aja ngi jembar. Aku aja minggat kowe. Waduh. Apa iku? Wah, Prabu Duryudana nesu tenan. Tak sumbari sajake krungu. Aja mung kula wae Duryudana kon tekan kene. Saka kaduan muni Bagong mati kowe njrantal aku. Ayo tra mlayu. Mule nang negara Ngamarta nek ora mule gedrawasan. Ya ayo mlayu sing banter. Ceniningan matamu kowe. Mripatmu sing ceniningan. Iki sapa iki? Prabu Baladewa. Petruk. Nggih. Mlayu-mlayu ngopo? Nun. Mlayu-mlayu ngopo? Duh, mati kok. Ah wis pasrah wae. Mlayu rono ketemu Prabu Duryudana, mlayu nene ketemu Ketua Satpol PP. Muni apa bagaimana muni apa? Manung mboten muni kok. Ora seru-seru kok nek ngimireng malah saya duka. Nyuwun mahapunten sinuwun mboten niat kula damel geger negari Mandaraka.
namun nyatanipun kula dipun warai. Petro. Nun. Kowe wis tuwa. Nggih. Ponakan Bagong arep kaya ngono kuwi wis tuwa. Nggih. Niki dereng kas ditebaske kok sinu. Kowe kudune iso mikir. Iki negarane sapa? Yen iki negarane Baladewa wae sakarepmu, mbonmu gawe geger. Yen iki negara Ngamarta sakarepmu, jenengane kowe ponakan negara Ngamarta. Nggih. Neng iki Mandaraka, iki papan lenggahing Kandrama Prabu Salyapati. Kuwi pepunden. Nggih. Kok kowe gawe geger? Diwarai. Sing marai sapa? Kurawa ya, Gong. Ora ketoke Gong tak antil kowe. Heeh, Kurawa. Kurawa ajeng matane kula, ajeng matane Petro. Terus, nggih kula lawan sing jeneng menungsa. Kula niku menungsa ya sinuwun. Mundur. Iya. Ora gawe masalah meneh, ora. Kula niku menungsa, selagine cacing niku tidak menungsa, niku ngulet ora ngrasake lara ning butuh males. Ning mestine kowe kudu ngajeni karo Prasata Kurawa, najan kula kuwi watak yang kula Buti Candala. Ning Kurawa kuwi pepundenmu dhewe. Ngertos, ning kebangeten aku ora oleh sumbar. Lho, kebangeten piye? Prabu Duryudana ngoyak kula, Bagong Petro. Ora bali Titanana, sapa sing wani mepalangi karepe Prabu Duryudana? Mandaraka iki negaranku padha karo kae negarane wong tuaku. Wong tuaku marana tuwa Prabu Salya iki negarane Mandaraka. Mandaraka iki padha karo negarane Prabu Duryudana. Aja kok meng kowe. Sapa sing arep ngewangi? Prabu Baladewa, Prabu Karna ngewangi tandange Duryudana. Sing muni ngono sapa? Gong, Gong, ora gawe masalah, Gong. Tenang, tenang. Santai engko tak rampungane. Bagong, Nun. Sing muni ngono ya. Lho sinten menene sinten Prabu mboten sinten Prabu Duryudana? Mbok yakin sumpah. Ora bakal kelakone Prabu Duryudana wani nantang karo Rata Mantura Prabu Baladewa. Weh, nang bengi niki muni ngonten kan wah, tak genahke karo Yai Prabu Duryudana. Kowe ngapa ya? Aku iki jane ra seneng karo kowe. Kowe kok gawe masalah meneh iki ngopo? Kowe butuh slamet ora? Ha butuh. Nek butuh slamet carane ngono kuwi. Memanfaatkan Prabu Duryudana, kuwi jenenge tumbak cucukan. Ora masalah. Sing penting slamet. Ha iki ngene gegere mengko nek nganti sinuwun Mandura kae engko kuwi ndenahke karo Prabu Duryudana. Yayi. Yayi. Wonten dawuh. Ora usah praktekan. Kok tak kira nek nyeluk aku yayi. Iki aku ngomongke kono kok. Yayi. Menapa paduka ngendika nantang kan karo kowe Mandura. Terus Prabu Duryudana sinten ingkang sanjang? Bagong. Kula mboten matur napa-napa. Wah, Bagong. Ngedu para dewa karo Duryudana menungsa sapa ya ngono. Nggawa nenggala mudhar. Kuwi rencanane sapa kaya ngono. Ketoke ngono kuwi, Gong. Weh, semanut dalange wae ora usah gawe lakon to. Iki sing nglakoke iki. Lho. Kowe iki mung wayang dilakoke iki rasa-rasa to gawe acara to. Slamet, slamet. Aku kok iso ngomongke slamet. Aku wis ngentuke detuke banget dite iki. Mesthi mbelani aku. Nggih, Mas Eno, nggih. Heeh. Oh. Ha. Andani ngayal kok kowe. Santai wae rasa kuwatir. Cawe diane kaya ngono. Yai, kula nyuwun pirsa. Nggih. Panjenengan menika dadi ratu ning aja sok adigang adiku ngadiguna. Aja dupe panjenengan menika ratu Dedaya. Ratu negara gedhe. Percaya yen Mandura iki kalah gedhe karo Ngastina. Ning aja sok nyes karo ratu Mandura. Oh, Prabu Duka, Duka sapane menapa? Panjenengan nyumbari karo Nata Mandura Prabu Baladewa. Kula menika kadang werda. Kok sampean mantun nyumbari kalian kula? Kula mboten nyumbari menapa-menapa. Kula namung ngoyak petruk-truk kalian Bagong. Lho lah, sanjane Bagong matur kali kula. Nek panjenengan nyumbari kali Nata Mandura Prabu Baladewa. Oh, Prabu mriku ingkang kirang pedamelan. Ratu kok gampang diapusi kere. Petro, nun. Eh, nggih. Bagong di. Niku napa ngepit ngetan lho. Bang. Hei. Sampai jumpa.
kaosnya diuber-uber ini kalau sampai jumpa. Wah, panus maling jajalan sultani bawa no batong ngeduk aduh bolo tiwa. Oh, Prabu Petruk ketawang suruh ngerti bih buat nantes kalau menikam bilani datang Petruk buat nantes kalau menikam bilani datang pun Bagong langkung-langkung kalau buatan bilani datang naku lo satiwa nanging raos pangrausing raos kamanungsan ketatipun tamai agen nek lo sedilam menikam lari hingga ngalit dipun tilar datang tiang sepuhipun bucah lulo bunun paham bener eh Prabu menikam kira menopo ngestina menikam jembaripun seprapat jagat pindanipun suki nalindro bondo badu Sugih Bondo panjenengan menika nalindra ingkang sugih Brana Picis, sugih Bandu panjenengan menika nalindra ingkang sugih Bala, sugih Raja. Kenging menapa? Lah kok nalika semis sanget panjenengan milik dhateng negari Mandaraka ngantos panjenengan duwa dhateng keparengipun. Nek kula sedhiwangipun badhe nyuwun mboten kitang sekedhik negari Mandaraka. Menapa mboten ngliling semis? Kurang mukti apa? Kurang sekti apa? Kurang Brana Picis piye, Ratu Ngastina? Lah kok sampeyan men tolong dika kaya mengkaten? Selagi ini bolong dewa waisnya negaranya luwe cilik sekolah sampean mestinya kulak kudun duwe sing luwe hakeh kemauan buatan mentolo matur katus mengatur meniko kok penjenengan mentolo iya beriwet neng perkoro neki ojo digawe gampang lho perkoro ojo digawe gampang iya bedro non kok Prabu Bala Déwa ketah nekseni ucap ribut Duryudana penjenengan badhe paring dawuh menapa nek kula sedewa entuk negara Mandaraka aja ming sethithik yen perlu sak butuhe waton kudu nganggo seksi seksine sinten sinuwun aku butuh seksi ya kuwi wong tuane Nekula Sedewa paman Pandu Bibi Madrim kudu iso tedhak ana Madyapada ketok serakai rani bro ngesti nonggi sini pun lah nopo iso kelakon nopo tumon piyai siwi surau nopo kon urip meneh dadi seksi ini ku nopo pribun bang Jaldas piyai teruk akhirnya gua ngapan dan setan kuci mau ngopo yang ngepit gula Indomaret ya waduh tuku apa tisu basah keringat kena dilap gua tisu kering kelet neng cengel oh dua gelat-gelat jalan terus lini tili angel juga gitu loh nun aku bersoyo pambudi dari menungso kawoso bisa mani ke Padang yento ento kanu gelaning wang mohonoso nge woi balio nge nah dan ini sewi jening bab ingkang mokal kelakone nah ini aku bersoyo bola bali pendowo kuwi ngelakoni lo lakoni nggak mesti orang ketemu nalar kelakon nah ini tadi pendowo iso ngelakoni nggih mula pendowo ki mantasaning titah musti kaning bawono nggih baliyo barengipun kabeh iki aja kok kandhake Nekula Sedewa ning kandhakno pepundenmu pendowo kabeh wah kula mengke ditukani Indra Nekula Sedewa wong niki ora entuk ngerti Indra Werkudara-dara Janaka kok wis to manut karo aku yen Nekula Sedewa dhewe sing mikir ora bakal lakon neng yang dipikir karo gerangane mesti kelakon betul aku percaya karo ada di kebendowo oh nggih nek kula ditukani ndoro nek kula Sedewa kondo sing akon Bala Déwa oh nggih siap siap nggih pun ngantar mau jen pamit ya sing hati-hati pamit ya sinuwun murah caturan enten apa ya kula salah apa ya bugi semangane adu-adu ya ibu budur itu orang ngomong kaya ngono kuwi wah ngapusin nih kong wah ngomong kaya terus orang wis kok kira-kira masalah tuh wis tentrem kok senengane. Omong ora. Ora. Ora cengengesan ora. Muni ora karo cengengesan. Kala kula niku mulih nang ngapusi. Bali yo to. Nggih. Nyuwun pamit sing ati-ati. Nyuwun pamit nggih sinuwun. Sing ati-ati jaga bocah cilik. Bali yo. Nono nggih. Langsung jujur ngamarta wae to. Lah iya mundak dukani sing dawuh sinuwun ora mandura kon lapor karo pundhen Pandhawa. Heeh ora apa-apa sinuwun mandura tanggung jawab nggih Den nggih. Yo. Nek ana murinane Nekula Sedewa mergo kowe matur karo pupunden Pandhawa kaya wong aku nurus Nekula Sedewa tak senenane. Oh nggih. Nyuwun pamit sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Pareng sinuwun. Yo, kono kawan Petro. Pareng nggih sinuwun. Yo, Bagong sing ati-ati.
sumawur sorot tekan badang Tuku Prabu ngapuraken panuwuning ing tanpa pepindhan dene paduka Kanjeng Koko Prabu sampun kepareng kedhak wonten ing Praja Ngamarta kawula Pom Yayi sampun dados kewajibanipun ing ngeroko ing Dwarawati anggen kula tansah tepi dhateng kewajiban minangka dados wing para kakang Pandhawa. Inggih Koko Prabu malah sak mangke panakawan sampun pun kepareng sowan. Sampun paripurna anggenipun sami gegojeken. Ah, kula ngaturaken bekti kula kunjuk sinuwun. Yoyo Kakang Semar ndak tampa. Kula ngaturaken bekti kula kunjuk sinuwun. Yoyo Petruk ndak tampa. Kula ngaturaken sembah mawon bekti kula kunjuk sinuwun. Yoyo Bagong ingsun tampa. Pono kawan boyo darunane dene katon rengu kang dadi pasuryanmu pono kawan meligine Petruk mbok menawa ana bab ing bakal silaturahmi marang panjenengan ingsun piye kok wis gawe sasakokan penting sing langsung matur wae apa perlune nyuwun pangapunten nek wonten patatur kula diagung pangaksami sinuwun iya ya pono kawan estunipun kula mboten badhe menapa menika wonten wigatos kanen sinuwun Prabu Darma Kusuma namung kula wonten perlu kanen sinuwun utawi ndara kula sediwa lire kepiye dene sira matur kaya mangkono kacarios kula dipun utus ndara kula sediwa sowan dhateng negari Mandaraka namung badhe nyanjiaken ndara kula sediwa nalika semanten cariyos kalian Petruk menawi sinuwun Mandaraka Prabu Salya sampun nate sepoto duk nalika sedanipun Prabu Pandhu lan Dewi Madrim sedha kunduran
nglairaken ingkang rayi kekalih. Bayi dipun gendong dening Prabu Salya tumunten paring dawuh gandeng bocah lulo sesuk mesti bakal tak paringi kanugrahan wujuding sapirangan negara Mandaraka ben kinarya mukti anak adiku Madrim ngaten menika. Nalika semanten Dara Nakula Sedewa mireng menawi pura putra mantu tinimbalan wonten garing Mandaraka tumunten utusan kalian kula supados nanjihaken babakan warisan garing Mandaraka ibaratipun paringaken sinuwun Prabu Salya dhateng kang rayi kekalih Dara Nakula Sedewa sinuwun. Permara remang oswamnya ngambrang kadi karena neng kasose yana neng marko malalat tumiring sang kondo wasrat mojo leng-leng lalu mangulati wah Sedewa Nakula ilo wonten dawuh ka Mas ilo wonten dawuh ka Mas parepatan dina samengko ora ngrembug perkara negara Ngamarta ning ana bab sing luwih wigati majuwo majuwo Nakula Sedewa majuwo rada caket dene kang langeng dia mangu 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 kong barwisan yen kowe mirang pirangke karo derajat wong gerak petruk cetha matur bareng kakangku ya mireng aku krungu Janaka ya mesti krungu malah kadangmu Indrawati ya krungu Kresna kakangku ora bakal katalumpet Sedewa epeh temen kedoamu wah ora nyono barwisan. Kowe cilik tak lelidik, kowe kuncung tak mbok nganti gelung, saka jabang nganti celaprang. Apa isih kurang kamukten sing mbok rasakake? Apa isih kurang kanikmatan sing mbok rasakake? Teko kowe tak ngemis-ngemis ning ngarepe Salya Mandaraka. Sing jeneng Prabu Salya kuwi kelanduk yuswa, kowe sepuh. Upama dheweke ngucap nalika kowe isih bayi, mbok menawa kasurung nggonmu duwe nggone ndara duwe rasa welasase. Wekasan gone ngupoto beri sumpah ora kapetung nganggo nalar sing ganep kena apa kok dadak nanjike kena apa kok dadak nakokake wah padha karo kowe ngilani dadane wong tuwa-tuwa wong gerang-gerang sing ngomong karo kowe sikil dienggo sirah sirah dienggo sikil aja nganti kowe kasangsaya aja nganti dhewe kekurangan ning tenemune uripmu isih kekurangan kebukten kuwi dadak ngemis ning negara Mandaraka aku ora sudi duwe adi kaya dapurmu ora minggat tak gecek dasmu nang kene. Warku Dara niku mesti ngoten. Napa sampeyan ora salah? Sampeyan unek-unekke Kang Rayi nganti brebes mili klepat lunga saka negara Ngamarta niku anggap sampeyan wis bener dhewe. Sing dadi ratu teng Ngamarta niku sinten? Heh, sing duwe panguwasa niku sinuwun Puntadewa. Ning kok kalah panguwasane karo Satriya Jodipati, jebul sing kumawasa teng negara Ngamarta niku Dara Warku Dara ora kok sinuwun Puntadewa. Sampeyan luput ngungkuli marang panguasane Ratu Ngamarta. Ah, sampeyan larani ati nek adi sampeyan sing wajibe mangrangkul, wajibe manggendong. Nika cah lolo ora duwe sedulur, ora duwe sapa. Kula tutupane. Wes, Jan. Dara, opo? Kowe kok ora pisan ora pindho mesti kaya ngono to. Hm? Kabeh lakon ki ra iso ditimbang, dipetung nganggo nalar sing ganep.
Lah coba aku tak takon karo kowe nek nganti kagol kok gelan atine Sedewa. Mutung atine adimu lanang, bekasan ora gelem bali nang negara Ngamarta piye? Ora bali yo ben. Wah, nelak kudis. Nembung mrono-mrono jaluk kamukten apa gerangane ora iso menehi kamukten karo bocah wingi sore. Ning tembungmu ora kaya ngono kuwi. Ora sadar dak mulang karo aku. Lho. Ora mulang karo kowe piye? Yen ngono kowe wis ora kena dilekke karo Nata Ndrawati. Ya wis nek ora kena dilekke ya wis. Aku wis ora bakal ngomong apa-apa karo kowe. Wangune kowe wis dadi wong pinter, wangune wis dadi wong limat, wangune wis dadi wong ora ana sing ngembari marang panguasane Werkudara. Ya ngono apa piye? Ya ora. Kowe senengane kaya ngono Arjuna? Punten dawuh. Diawat-awati adimu Werkudara aja negake Sedewa. Yo. Naniro layu kumeku cemrah nyomaratani kula nyuwun ngapunten nggih Den merga saka cangkeme Petruk sing tanpa nganggo pitung sampeyan kudu nglakoni lelakon sing kaya ngoten iki kula nyuwun ngapura sesuk meneh nek diweling daramu kuwi ora srogol ora sak penake dhewe kanan kedadian kaya ngene iki nek ora saka cangkemmu ora bakal lakon wong kok kulino sembrono gong kok aku ya kok padahal sing ojo-ojoki kowe lho aku kan mung ojo-ojoki iki kan ora ngopo-ngopo piye nek tahanan kaya ngene iki ya ora sakno rasane ora sakno mau diutus daramu Sedewa Ndara Nekula aja omong sapa-sapa. Lah kok dadi lekmu matur nang negara Ngamarta. Kowe iki gerangan randi utek. Ngamarta iki Lenggandara Janaka Ndara Werkudara Ndara Puntadewa Ndara Kresna ngerti nek kakang-kakang nek kae wong kau ora seneng nek adi-adine do ngemis kamukten nang endi-endi kok kowe cangkemmu muni ngono. Kowe mau ora istilah elekke ta, Tru? Ora sembrono nek omo. Ha kowe ngayel kok kan. Kanane dadi kaya ngene iki, kanane dadi kaya ngene iki mergo kowe. Kowe iki wong tuane kaya ora ndek utek. Iya, iya terusna, terusna. Ngangge ana kesempatan malah sak ajar kowe. Malah arep aku barang sentok. Apa jeneng iki, Pak? Embuh. Arep tok arani werna-werna, mesake Ndara Sedewa. Ya mir. Mama bapak ini nganti sirah disirah digo sikil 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 digo sirah meng mergondoro ki wah kowe ki kebanget terus nogong terus ora kok wong ki ngunduh wae pakarti sapa nandur bakal ngunduh tak tebaske oh demit ya ora arep tak unduh mateng langsung tak undang ke bakul eh senara ngunduh eh Den sabar sabar ora ono dalan sing prayoga Kyai Semar kudu mung dolek dalaning pati ampun cremongan kaya ngoten yo mboten apik lha nyuwun maaf punten nggih Den Petruk ora dadi ngopo ning kabeh mau kudu tak lakoni kanthi ikhlas mung aku njaluk keterangan karo kowe nggih apa ana pengendika saka Kanjeng Prabu Mandaraka
sing maring dawuh dudu sinuwun Mandaraka ning Ndara Duryudana Ngastina. Wah, jan kaya rumangsane Mandaraka niku kagungane Ndara Duryudana. Sedewa itu aja kok mung sak pro 32 kamukten negara Mandaraka. Butuh tak meneke Sedewa nek iso ngaturke bukti. Buktine apa, Petro? Kudu nganggo seksi ingkang rama sinuwun Pandhu kaliyan ingkang ibu Dewi Madri menapa mboten angel digayuh niku Ndara. Kakang Semar piye coba? Aku kok nglakoni lakon sing kaya ngene? Ah. Ampun dianggep niku pepalang. Sing tuwajuh, sing madhep mantep. Nek niat ampun ming niat tok, ning tekakno tekad, mergo tekad niku pok ing karep. Wong niku nek wis tekan tekad, bab sing ora iso digayuh, iso lakon dipun gayuh, Ndara. Ning kepiye carane pasrahke marang arbaning Wang Mahanasa, Ndara? Dan kanjeng langit kelap-lapaton lirikin saking risang mawe gandrung nuhun sewu menika teka wonten piyai sepuh nyandang coro kabramanan penjenengan sinten Raden kula menika sanes brahmana namung kula menika wujuding demang saking pandan surat nami kula pun demang sukma lenggana inggih. Ingkang ngajeng menika sinten? Ingkang ngajeng menika semah kula. Oh, menika ingkang garwa kasinggihan mekaten. Nuwun sewu Raden, kok wonten margi tawang-tawang tangis menika wonten menapa? Panjenengan sinten? Kula pun Raden Sedewa, kula menika Wragil Pandhawa. Inggih krana sampun boten nggadahi pengajeng-ajeng tumrap gesang kula. Kula sampun dipun tundhung dening kadang-kadang kula para Pandhawa miwah kula ugi mboten kasembadan nyadong kamukten saking tiang sepuh kula nalindring Mandaraka. Mongko nalindring Mandaraka tiang sepuh kula menika Kanjeng Prabu Salya menika sampun nate prasetya bilih badhe maringaken kamukten dhateng pun kula kaliyan kadang kula sepuh pun Kakang Masna kula. Nanging jebul pinanggihipun kedah wonten seksi dene seksinipun menika tiang sepuh kula Prabu Pandhu kaliyan Dewi Madri ing sampun mboten wonten. Lah rak mokal kelampahanipun. Sinten den? Kakang Semar iki ana demang ingkang wis kladuk yuswa karo garwane merpeki karo aku. Sing pundi? Lah kuwi sing tuwa kuwi. Sing sepuh nika napa? Iya Kakang Semar. Semar iki gaya tenan. Aku nek duwe mripat kaya Semar awas ngono iki. Sing pundi? Sing nika sing ta sing tuwa kae kowe. Oh, kurang ajar to Bagong. Bareng sing wedok di ngono. Mambu parfume aku seneng itu. Bayang aku wis werna-werna. Kula kedah kados pundi? Nuwun sewu. Sak menika ngaten, kula menika nglampahi tapa ngrame. Kula menika kepengin gadah momongan Raden. Syarat srana ingkang dipun dawuhaken Prabu Salya ing Mandaraka lumantar Nalindra Ngastina menika dipun tampi kemawon. Lho, dipun tampi dos pundi? Menika angel badhe dipun lampahi. Jer tiyang sepuh kula sampun mboten wonten, ibu kula sampun mboten wonten. Kula menika tiyang lolo Kiai Demang. Menawi panjenengan kula rengko dados anak kula pripun? Lho. Dipun angkat dados putra inggih. Rak ya cocok to Nyai Patobat-obat kula remen pri Demang kula remen. Larenipun bagus dasare ya isih enom. Kakang Semar piye? Manggelem, manggelem. Ampun mah gelem lho. Aku gelem, nggih. Mang burun. Lho, dasarmu apa? Kula ora arep ngomong oke-oke, pokoke nek sampean manut Semar, manut manggelem. Semar iki nggo utek. Gong, kuwi karo bapak kok. Iki main Demang gak sini Ndara Sedewa ki mbiyen putra Nalendra merosot derajate aku dipek iki wae moh rasudi aku ha kejaba aku kok ngepek iki tak cocok gundulmu mutar ora
Si lumayan piye. Salajengipun menawi kula purun panjenengan kula triti ndak teng negari Mandaraka. Lho. Lah mangke menawi dipun dawuh dening Rama Prabu saya seksine kula ingkang badhe ngrawuhaken tiyang sepuh panjenengan. Kidhe, Mang. Sampun ngantos paring mangandikaning teng Ngayawara lho, menika angel dipun jangka. Sampean percaya kali kula, mang manut mawon mamal. Iya. Jane sok. Petruk kuwi badut ora. Wong lanang wong tuwa ngadeg wis ora jejeg kok dijongkongke. Jane sapa iki, Pak? Mbok dipisiki. Kok bapak kok semangat banget? Mangpurun. Oh, iki wong tuwa ora tau gelem ngasah paningal batin ya ngono kuwi. Kupingmu ndi? Lah iya, Pak. Wah, kotor banget. Kaya guys dikandani, ngandani kok dadak nyawang kuping lho. Tenane. Diomongi. Luput aku blen metengku. Oh, mula. Sapa ae, Tur? Truk. Sapa ae, Truk? Piye ben ngerti? Ben ngerti. Ning ora entuk diwedharke sapa-sapa karo bapak. Heeh. Hmm. Kupengku iki lho. Iki cangkem. Sing tak andani kok cangkem. Ah kok mirip kuping to, Gong? Yo nanggepmu ra iku kuping kabeh anu ya. Yo ora. Ngis. Tenane. Weh, to omongi kok. Oh. Berarti kaya iki. Kowe omong apa? Ha kok ya meng ngono kuwi lho omong. Urung jelas to. Hmm. Idi. Gayamu lah. Kowe dikandani kok idi ora. Asli ya, asli andana ya. Yo. Saking godha sang kula-kula yen namutusa sang sri anakku ngger anakku sediwa Padhararja sak prabamu kula pinayungan ing suka basuki wa kepareng ngantara kesembah kabekti kula kunjuk wa ya tak tumpuk gawe gedhe ning atiku ora lepeng istu ning wong tuamu tampanono kula pun dinggo jimat paripin gayane ana ing santosan lha iki sapa ana wong wadon karo wong tuwa. Nuwun sewu menika tiyang sepuh kula angkat lho. Wong tuamu angkat inggih. Wingking saking kademangan Pandan Surat. Demang Sukma Nglenggono kaliyan Nyai Demang Sukma Nglenggono. Demang Sukma Nglenggono karo Nyai Demang Sukma Nglenggono kasinggan mekaten wa. Lah sak banjure apa sebab itu aturake marang mriku negaring Mandaraka. Menika badhe dados seksi anggen paduka Kanjeng Prabu Mantraka Prabu Duryudana sampun kepareng nyuwun seksi. Inggi menika tiang sepuh kula aja ngawu gawar ngawur dudu kuwi sing tak arepake ning cetha ucape Duryudana kowe bakal nampa ora mung sak pirangan negara Mandaraka ning sesuk kukupen negara Mandaraka nggonen mukti karo kakangmu Nekula yen kowe iso ngaturake seksi ya kuwi mbokmu sing wis ora ana Dewi Madrim karo bapakmu sing wis mapan ana ing alam pamancek Paman Prabu Pandhu kudu iso rawuh ana ing negara ing Mandaraka. Yen ora iso, ora bakal nampa ngamukane goreng Mandaraka kuwi penjaluke Duryudana. Aja mbok abusi nganggo menungso kleleran sing tok anggap wong tuamu angkat, ora sudi nampa. Mangkir yen to, nggih, mangkir yen sabar. Sabar, nggih, sabar.
sampun ngantos lajeng dosa kados mengkanten pengendikanipun menika rayi panjenengan piyambak monggo alim sabani mestari. Dopo do ngarani adikku ya sak karepe ning tumrap Duryudana menika satru mungguing cangklakan. Dewa sing dijaluk anakku mantu Ngestina kuwi dudu kok wong tuamu angkat. Nanging wong tuamu sejati ingkang wis ora ana Sedewa. Dus temen-temen yang ngatasi pun alindro yang mondoro kosilun Prabu Sahaya atau kombotan sakit ningali kati paningal batip. Kulatri mas pausaken dateng kulo. Kulatri mas pausaken dateng kulo. Gina akan permono jati sama ngantos gina akan netro lahir. Koko Prabu, koko Prabu. Adikku matrim. Oh, adikku matrim. Matrim mati ya. Kaya sinam bergelap rasaku. Ingin mesine Sedewa ora iso nindakake lakon iki. Lah kok kowe weruh. Kowe krungu sambate anakmu. Matrim. Matrim. Kula titip anak kula. Kula titip daging stampel getih setetes dhateng jenengan dika Kakang Mas Narasoma. Koko Prabu Salya mati, Koko Prabu. Madrim, Madrim, Madrim mati. Dewa, Dewa. Pedot hatiku setiap Dewa. Sak umurmu ora weruh karo mbokmu. Mula persambatmu dimirengke karo wong tuamu. Persambatmu dimirengke karo wong tuamu. Anak Prabu Mandura, kula trineksani menjang menawi kula lengser ke Prabon negari Mandaraka. Upami kula sampun pejah Mandaraka badhe kula paringaken anak kula nek kula Sedewa wetah, wetah mboten kaprail-prail nggih.
sedaya teka gemapan nanggel arah kloso tambalan jata gawe isi no akeng golek losari Kuntur gatok
Thank you.
Oh,
Thank you.